Ana sing nyawang Allah ning jerone perkara sing disawang. Bareng niku Sayyidina Utsman, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammadan. Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat sesuatu Allah bareng sesuatu itu. Nyawang apa bae kabeh iki dibarengi Allah. Nek Sayyidina Abu Bakar Siddiq sedurunge ana niki Allah sing ana. Nek Sayyidina Umar sewise ana niki Allah ana. Nek Sayyidina Utsman bareng iki ana Allah. Nek Sayyidina Ali ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Allah fihi. Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah di dalam sesuatu yang aku lihat. Lah nek kula nyawang ngono kuwi nek manut Sayyidina Ali, berarti nek jero niku ki ana Allah kabeh. Paham? Lho niku Allah, dudu niku menungso. Sing ngarani kuwi Allah, sing nyawang mriki. Mboten. Jadi syahadat iki ngoten niku, nyekseni Allah, dudu nyekseni awake dhewe. Nyekseni anane Gusti wa huwa utawi fihi. Lah man yusaidu fi iku dzarfun dzaraf utawa wadah muttasiun kang jembar. Wa hadza utawi fihi yusaidu fi tadi iku takribul marekake utawa gampangake lil azami maring pira-pira kefahaman wa illalan lamun ora takrib fahada maka utawi iki fihi iku amrun perkara layut dropu kang ora bisa den temu apa amr illa bidauki angin kelawan pengrasa. Nangelo wa ma utawi perkara kana kang ana pamaiku kadalika kaya mengkono-mengkono layut dropu iku taksuru angel anu saking ma apalah ibarat. Jadi Sayyidina Ali mengatakan aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah di dalam perkara yang aku lihat tadi. Niku mau dalam rangka gampangna kefahamane kula jenengan. Sebab lamun iki arep dikandhahna kelawan lisan ya kangelan. Pribadi judule ning jero kono anak Allah. Lah karena apa? Karena niku diarani nyawang sak jerone anak Allah, sing anak Allah niku sing nyawang. Paham mboten? Dudu sing disawang. Lah nek jenengan kok ngono nyawang rene jenengan muni Allah, ya pada baik ning kene nyawang kono Allah, sing kono nyawang kene Allah. Akhirnya pada Allah niki nembe bener la ilaha illallah la maujuda illallah ngoten niku. Tidak ada yang wujud kecuali Allah niku lamun kula nyawang jenengan ning jerone anak Allah jenengan nyawang kula jerone kula ana Allah akhire Allah nyawang Allah kula angel to Allah kok nyawang Allah niku mengke pas kelawan sifate Allah sing rupa sifat ma'ani kalih sifat makna kaunuhu basiron. Sebabnya Allah duweni sifat basor terus kaunuhu basiron anane Allah kang ningalake. Wani halo wani beli wah nek ngene iki jenengan mantep kabeh wani kabeh yakin kabeh wah
Neng eretan ku belaratan wali. Dudu wali belaratan. Neng kana ana wali, neng kene ana wali, neng kulon kono ana wali, neng kidul dalan ana wali, neng lor dalan ana wali. Sebabnya apa? Uripe wis ra duwe rasa khawatir neng urusane dunya. Anane mung kono nyawang Allah, kene nyawang uripe ayem rumangsa wani mboten. Lah sing bahaya niku jenengan nyupatane wong, nyewoti wong, mengkel karo wong, ngalang-alang wong, ngrendahne wong, misuhi wong, mitnah wong. Sing jenengan fitnah meneng bae jero muni Allah, Allah. Iku nek ra jungkir walik ra kualat, kula ben ngerti wonge. Sakti temen nglawan pangeran kok menang. Makanya neng dinggon wong sabar niku mesti menang. Terus ditembangke karo Mbah Sunan Kalijaga ning tembang Mocopat. Dedalane ngono iki. Guna lawan sukti kudu andap asor. Ngerti nggak? Paham? Beli paham? Wah lawang Jawa ra Jawa nih. Oh ya diulang. Ketika kula jenengan nggih, jenengan melihat saya, di dalam saya ini ada Allah. Terus saya melihat jenengan, di dalam jenengan ada Allahnya. Iku berarti jenengan ngintil Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang berkata, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha fihi. Aku tidak melihat Allah sesuatu kecuali aku melihat sesuatu itu Allah ada di dalamnya, sesuatu yang aku lihat. Oke. Lah akhirnya karena jenengan melihat sesuatu itu di dalamnya ada Allah, secara otomatis orang yang melihat jenengan itu akan melihat Allah di dalam batinmu. Makanya lamun malaikate arep takon man robbuka, siapa Tuhanmu? Ya enggak jadi, sebab malaikat sudah melihat Allah ada di dalam batin. Diulang, man robbuka ini pertanyaan syariat apa pertanyaan makrifat? Hati-hati, niki yang ditanya man robbuka itu akunya. Aku yang mana? Aku yang bisa sedih, yang bisa seneng, yang bisa kecewa, yang bisa marah, yang bisa berburuk sangka, yang bisa mutung. Apa? Mutung, mungkes. Niki angel, tapi gampang. Gampang, tapi angel. Pribadi judulnya melihat segala sesuatu kok yang dilihat hanya Allah. Paham betul? Nah, akhirnya ngoten. Lah nek ahlul fana ini diulang, ahlul baqa niku wau. Yasyhadunal haq bimujarradi wuqu'i basarihim 'alal kaun. Ketika matanya ini melihat makhluk, seketika itu juga dia melihat Allah di dalam makhluk yang dilihatnya. Terus saya ulang, yang melihat adanya Allah di dalam makhluk, itu makhluk yang dilihat Allah, apa orang yang melihat tadi karena dibarengi Allah? Paham? Nek jenengan paham niki nembe sadar wa anna Muhammadan abduhu. Diulang nek. Bismillahirrahmanirrahim. Alim Allah kang ngadeg
nur cahya metu saking zatullah murub cahyane Allah ya ingsun kang murub tanpa badan tanpa nyawa gigir ingsun lam awal lambung ingsun kang tengen lam akhir lambung ingsun kang kiwa zat sifat sirah ingsun ehe alis ingsun tasdid apat ingsun nyatane Allah siri selame menungsa hu hak apal bagaimana caranya? Nah, fana tadi niki berkaitan erat dengan tadi nggih ahlul musyahadah tadi loh. Ada ahlul baqa, ada ahlul fana, ada ahlul hijab. La fana ana telu, ana fana fil af'al, ana fana fil asma, ana fana fis sifat, ana fana fid dzat. Kalau jenengan sampun bisa fana afal asma sifat dan nembe jenengan ketemu wujudullah. Kali ini Allah wujud apa gaib? Wujud. Lamun pengen ngerti wujudnya Allah, jenengan itu fana afal. Caranya fana fil afal bagaimana? La fa'ila illallah ora ana kang agawe tidak ada yang berbuat apapun itu bagaimanapun itu dimanapun itu siapapun itu arep bagus arep jelek pinter bodoh sugih melarat swarga neraka niku kabeh sing ngobahke Gusti Allah. Wani? Loh. Wani enggak. Niki caranya hati kudu terus Allah, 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 Allah. Jadi weruh petakilan jungkir wale Allah. Wana wong badhe Allah aja. Ana wong tongkrong be Allah. Ana wong ngantuk Allah. Ana wong uripe ning masjid be Allah. Uripe ning tengah alas Allah. Urip pinggir dalan Allah. Urip ning kali Allah. Urip ning hutan. Dadi semene iki sing asli orang hutan mung kula tok. Kalau zaman kan orang pantai, kalau saya kan orang hutan. Karena terkenal, rumahnya mana? Hutan Cikamurang. Lah saya rumahnya Cikamurang, Cikawung, di sana hutan. Berarti saya itu orang amin. Wah rusuh.